memperingati tahun baru. Bentar lagi godone wong Cina. Anak sekolah. Weh, kaget aku. Apa sih? Video sopil baru. Oh. Kamu ngisi-ngisi YouTube. Yes. Halo, Leng Loy. Daerah belum nengok deh. Wedi. Nengok saiki. Iya. Pirone, pirone. Ora kenal ya lan apa? Kamu kudu apa to? Ame nera. Kamu teh anyar, aku teh anyar teh. Wis suwi rambut anyar rong no ngawur aman. Wis suwi wisan. Dia anak. Mbok iki kelas piro? Kita kelas lorongan kok, bukan kelas telur. Kelas lorongan naik tiga. Si loro telur. Loro koro papat. Lo kenal nggak wirwangan loro koro papat? Ada. Oh iya, ibu. Cuma kan sing kelas telur. Kelas telur kan pemeriksaan gigi kan. Pemeriksaan gigi berarti anak kumberang rawis. Untungnya ah. Nak sikatan ki cepetnya ngepol, aku mene, oh cepet-cepet, nak cepet-cepet orang anu orang resi. Alah lek lek sing ngandani aku wis lek ora. Lek sing ngandani gurune apa ana kuwi kebene lha iki. Nambukne ora iki. Waktu esan. Thank you.